Bapak Ibu monggo menika sinambi dedaharan pasugatanipun ingkang sampun sumadiya nika saha sinambi mirsani tembang-tembang yang dipunaturaken sarangan para waranggana saking Pandu Buana njuk katuraken dhumateng Bapak Ibu sedaya. Monggo menika Bapak Bini wonten ingkang badhe ngersakaken tembang lagon mangke dipun sumanggaaken nggih, monggo angge matur kemawon lan mangke insyaallah saged dipun pinangani kalian ibu-ibu waranggana. Monggo untuk selajengipun ingkang sampun ngadai mik nggih, monggo Mbak Cahyani monggo katuri jumeneng sawise wis ngadai mik sakniki nembang monggo yuk bersama Pandu Buana. Hei wae heyo la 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 hoi au heyo diarani ngadai mik piye to Mas? Lah ya mung dilebokne tas kok ya. Karo gendhuk Nita iki dicemplungne maklum. Oh, Nita kurang ajar. Ngono diarani kancane. Esuk neh aja ngono. Mboten pareng ya Mas? Ora pareng. Oh, ndak nuke. Ndak nuke ning penyanyi Blitaran ngono kuwi kok ngomong pasti go balik. Ora siji lho. Go balik lha ya ngono kok mlumpuk akeh mik ing omah. Ora akeh ya Mas. Mik tanggane orang dilumpuk. Nah, nggih. Katerakan wilujeng santen. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awake dhewe ditekake Bapak Budiono. Leng ladan. Tumpak lengkong. Lengkong. Nggih, tumpak lengkong. Tak wasine lambemu kok kaya angel. Dalem. Lambene kaya angel lek ngomong. Tak gih meneng dilun mesti angel. Nggih biasane kula nek mboten ngene nang omah ngomong dhewe ngono. Ya kuwi letengere lek MC piye? Nggih, gendeng. Gendeng. Jane kaya ora miring to. Sing miring ki apane sih? Sikile kok. Apa Nita ki kleru lek nyawang? Sikile. Gak enak sing miring. Sikile. Dhuwur sesek. Nggih, kagem Bapak ingkang mengku gati, Bapak Budiono kalian Ibu Uci Sugeng sonten, sugeng midhangetaken pasugatan saking Pandu Buana. Nggih. Menika syukuran nggih, Mas. Syukuran. Nggih. Genipun sampun nindakaken ruwatan muga-muga nggih dados larik ingkang saleh bekti kalih tiyang sepahipun kekalih lan mugi ing mangke cita-citanipun sabeka kasembadan nggih sak dhuwur-dhuure wong duweni cita-cita nggih menika sampun kelas 3 SMK oh sampun kelas 3 SMK nggih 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 digedhongake mari ki bisa nglanjutke sampai dukur sekolahe. Wis pokoke sing sak dhuwur-dhuure. Nah, nggih. Heeh. Mboten katalupen dumateng Bapak Bayan Maridi kalian Ibu. Nggih. Sampun rawuh, Mas. Bapak Bayan Maridi, nggih. Matur sembah nuwun durene, Pak. Oh, kapan lho? Kapan? Meletek. Ayo jenenge mateng nek duren meletek kuwi. Ambune wis tekan dindi. Oh, ngoten nggih nggih nggih. Kok dhewe janu dudu duren. Apa, Mas? Bapak Bayan. Durung wayahe buka lengku bengi wayahe. Nggih, Pak Bayan, ngapunten. Dipun paringi jenang gula, Mas. Nggih, jenang gula tegese lali. Sampeyan ki jane ora kleru. Napa? Ya kleru ya ora. Napa to? Pak Wasis ki duduk bocah cilik to. Nggih. Putune akeh kok isan. Oh, ya nggih nggih. Angel lho, Mas. Pak Wasis lek gabus niku disedot nggih pun dipamal lho nggih. Trawe suwe lek gawe utuh. Ora iki mbiyen sadurunge dadi tukang ndang itu tukang barong ngono. Tukang barong gagalan. Mosok barong ki ngentake utuh. Kayu ditendang. Ngono to, Pak. Gen aku seneng barong lho. Masa? Oh, sesuk nang ngetan nganggur ta? Anakku. Eh, tanggile bakal kon ngetan barong. Karo putuku sing seneng barong. Oh, barong wong wedok ya wis. Yungki ya. Pak Boy iki tekan dindi. Monggo. Monggo jenang kula. Jenang kula, nggih. Apa tarimun monggo. Monggo.
dadi saratan. Dayoe teko teperno koso kowe banjur malah lali marang aku siti siti kowe lesu terus jamono. Senggak ora usah awake gedhi ra senggak. Senggake kok cempet kecepit. Siti, Siti, kowe
Nggih. Jenang kula. Lali ora pareng lali. Nggih. Matur sembah nuwun tembangipun.